Tapi kalian Abdi Pawiro menika Abdi Pawiro. Ketinggalipun menika kok ira dijeleki ngaten lho. Anu Ndara Putri, wami. Kayak kaki duit itu. Ora dadi. Nyo. Beda dadi. Wis gawe ya gendeng ora dadi dicintai. Mau nek lanjut dadi padahal wong Kabeh ra dadi. Kupat banget. kae kupan ora dadi yo ngemut kontol bumi. Dalam kontole bomo sapa nek. Lah sing ngomong sapa? Percaya meneh. Urung tau ngerti kok. Ngomong wong tuwa biyen nek ngerti. Meden-meden. Urung tau ngalami kok. Nek kae kupat ora enjoy yo ngemut. Tengane wae Bendara Putri iki ra Lho, arep dadi dibentuk sik kok. Arep dibentuk sesak. Wiwit manten anyar tekan duwene jane klon nggih Mary. Mary piye? Lho nek ngene mesti dadine wi. Pame klone supaya omah-omah ki mbok iso kados. Angin Aku iki Kowe iki memelu pisan ngono tambahan sing apa lho. Ini ya mung ndas tok kan pengunjur mung tambahan terus batu ku ora iso. Ki ngripun lho Pak, genra pikirane genra. wis lawas buakan. Ane kok mau metu Pikiran ngomong karo bojone gagas kaya wong iki. metu tambahan terus. Isine ngripun hati yo. Cucuk ra metu. Karo Kang Mas Lebih ra metu malah mlebu. Pak marang rene ya Bapak nika ngene Kok karo lawan ketok. nggih unen-unen. Rukun. Yo. Milan Sopo nek duwe bojo ya kaya aku karo Kang Mas. Kula terima kasih kakak bojo niku tanggane apet. Kudu ngingoni nyandangi, ngomahi, ngayani pripun niku. Ya kuwi wong wis lumrahe witek napa ya arep ora mau mah kowe. Kula Iki, dados Pak. Sik. selapinipun ngatenipun mah. Nah, mbaute dandanan sik kuwi. ora iso. Wong urip ki sing jenenge Encol iki wong pinter kok. Kapucuk mendene.